Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Wa bihi nasta'inu ala umuri dunya waddin. Wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin Sayyidina wa maulana Muhammadin wa ala alihi wa ashabihi wa alina asma'in. Qala al-mu'allif rahimahullahu ta'ala wa radiyallahu anhu wa ana wa adallahu asal karamatil wa zadana Allah bihadil ulum wa nafa'ana bihi wa bi ulumi fid dharaini. Amin. Bismillahirrahmanirrahim. Wa akhraja Tabrani, dari Imam Tabrani an Ibnu Abbas sange Ibnu Abbas, innal malaikata tamasutuhuni malaikat iku layak dulu ora gelem mlebu ora gelem teka so malaikat al junuba ing omah kang ana wong junube. Wala tadmahu lan wong kang gopak wangen-wangen bil khuluqi kelawan wewangian hatta yaghtasila sehingga adus kono sapa al junub lan wong kang kegopaan minyak sing kecampuran barang najis. Wa Abu Dawud wa Nasai juga mengeluarkan hadis dari Abu Dawud, Nasai, la tadkhulul malaikatu, la tadkhulu orang mlebu sapa al malaikatu malaikat baitan ing omah fi kang ing dalem bait suratun utawi patung wala kalbun lan orang mlebu sapa malaikat neng omah iku ana asune wala junubun lan ora mlebu sapa malaikat ning gone omah sing ana wong kang junube. Dan jadi rumah itu tidak akan dimasuki malaikat ketika rumah itu satu ada anjingnya, dua ada patung-patungnya, tiga ada orang yang junub belum jinabat belum mandi. Itu malaikat tidak mau masuk. Kami presiden. Bismillahirrahmanirrahim. Wa Ahmad wa Abu Dawud an Ali lan ngetokake sapa Imam Ahmad lan Abu Dawud saking sahabat Ali radhiyallahu anhu. Man taroka maudhi'a sya'ratin man utawi sapane mongko taroka ninggal sapa man mau di asyaratin ing panggonane ngrambut min jinabatin saking jinabat lam yaghsil kan durung basuh ngumbat sapa man ing sya'ra fuila mongko den gawe sapa biman kada ing mengkene wa kadalan mengkene minan nari saking neraka. Barang siapa yang meninggalkan basuhan satu rambut saja, rambut satu yang tidak terbilas, tercuci, terbasuh air dari mandi besar, jadi rambut satu itu juga jinabat, kok tidak terkena air, dia akan dibeginikan, dibegitukan besok di neraka. Naudzubillah min. Harus bersih semuanya, jangan sampai ada yang tertinggal, jangan sampai ada yang bodol. Bismillahirrahmanirrahim. Qala itu sahabat Ali radhiyallahu anhu. Famin sama mongko sangi mengkono-mengkono panggonan. Ada itu baleni sapa ingsun sakra roksi ing rambut sirah ingsun wa kana lan ana kono sapa sahabat Ali ana iku ya juzu
ono iku ya jizu ngetroki sapa sahabat Ali sa'ru ing rambutnya sahabat Ali. Dengan hadis tadi, satu rambut yang tidak terbasuh saja itu menjadikan api neraka, maka sahabat Ali, aku rasa seneng rambut dawa, sidik pokoknya tak potong, sidik tak potong. Nah, itu sahabat Ali, karena sangat sulit untuk menjaganya. Wa Ibnu Majah lan akhraja atau sapa Imam Ibnu Majah wa Tirmidzi an Abi Hurairah radhiyallahu an anak tahta kulli sya'ratin teman setuni kutub ing dalem ngisor-ngisore saben-saben rambut jinabatan ono jinabat. Fagsilu mongko ngombaw sapa sira kabeh asyara ing rambut wa angku lan bersihno sapa sira al-basyarata ing kulit. Di bawah setiap rambut itu adalah jinabat, maka bersihkan rambutmu, sucikan kulitmu, kulit yang ada di bawah rambut, maksudnya berarti kepala. Ini hati-hati sekali. Wa humalan utawi hadis wa humal utawi Ibnu Majah lan wa Tirmidzi juga menerangkan hadis yang lainnya ani Umar sa Ibnu Umar layak ora kena maca ora kena maca sapa al junubu wong kang junub jinabat wal haidu lan wong kang haid ora entuk maca sayan ing suwi-wiji minal Qur'ani saking Al-Qur'an. Bagi orang yang jinabat, bagi orang yang haid, tidak boleh membaca satu huruf atau sesuatu ayat dari Al-Quran, tidak boleh. Wan Nasa'i lan ta'ake Sa'im Nasa'i an Aisyah radhiyallahu anha wajihu ngadepno sapa sira hadhil buyuta ing ikilah pira-pira omah anil masjid saking masjid lahilu orang ngalang-alangi sapa ingsun al masjid ing masjid lihaidin ketuwe wong kang haid wala junubin lan orang alang-alang ketua kang junub. Maksudnya kalau seandainya rumahmu itu menghadap dengan masjid, terus kemudian diharamkan atau harus menutup satir ketika di dalam rumah itu orangnya haid atau jinabat, tidak seperti itu. Yang tidak diperbolehkan bagi orang yang junub haid jinabat masuk ke masjid itu tidak boleh dikhawatirkan mengotori, mengeceri yang ada di masjid. Terus tidak boleh lewat ning arep masjid ora entuk ngerti masjid ora entuk omahe madhep masjid kalau nutupi, bukan seperti itu. Wa Abu Dawud wa Tirmidzi lan ngetokake hadis sapa Abu Dawud wa Tirmidzi an Abi Hurairah radhiyallahu anhu manutawi sapane wong iku ata teka kono sapa man ata niku mesti ngumpuli nekani sapa sing ngumpuli bojone haidun ing tingkah haid fi farjia ing dalam farjine haid au imra'atan utawa ning gone wong wadon fi duburi ing dalam jalan belakangnya au kahinan utawa mara ning gone tukang juru bedhek paranormal mbah dukun fakot kafaro mongko teman-teman kufur kono sapa man bima kelan perkara unzila kang Gusti turunake kono koma ala Muhammadin ing atase Kanjeng Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Jadi barang siapa yang menjima istrinya ketika haid atau menjima istrinya lewat jalan belakang SLT itu tidak boleh.
au kahinan utawa ning nggone mbah dukun tukang bedhek paranormal, itu jelas kufur, ingkar kepada apa yang telah diturunkan kanjeng Nabi, adalah mengkufuri Al-Quran, mengkufuri, ingkar kepada Al-Quran, ingkar kepada kanjeng Nabi Muhammad. Dosa itu. Wa akhraja Asy-Syaikhaani, lan ngatokake sapa Imam Asy-Syaikhaani an Aisyah, saking Aisyah radhiyallahu anha, karena Rasulullah sallallahu alaihi wasallam idza kana iku nalikane usul kanjeng Nabi ana iku junuban, wong kang junub, wa arada lan arep usul kanjeng Nabi ayak kula zento mangan sapa kanjeng Nabi, au ya nama utawa sare sapa kanjeng Nabi, tawaddu'a mongko wudhu sapa kanjeng Nabi. Wudu aku kelawan kaya wudune kanjeng Nabi li sholati krana nglakoni salat kanjeng Nabi. Iku ketika junub, ketika jinabat, mau dahar, mau sare, kanjeng Nabi walaupun belum mandi, junub, setelah melakukan sunnah dengan istrinya, belum sempat mandi, mau makan, wudu, arep mapan sare dhisik, wudu dhisik. Persis wudune kaya arep nglakoni salat kae. Wudu ya seperti itu, wudu membasuh wajah, membasuh tangan, mengusap sebagian kepala, persis kayak mau arep salat, ya juga baca doa. Walaupun dalam keadaan hadas besar, hadas kecilnya pun dibersihkan. Kan juga benjang sari wudu se, dahar wudu se. Kau kok sebabnya nek wudu dalam keadaan suci, makan tidak diganggu oleh setan-setan karena tidak berani. Wa Muslim wa akhrajalan atau aku sapa Imam Muslim an Abi Sa'id Al-Khudri, saking sahabat Abi Sa'id Al-Khudri, idza atalikane teko sapa ahadukum salah suci kabeh ahlahu ing bojone ahad, summa arada uling arep paripura sapa ahad ayyuda yen to bareng sapa ahad, falyatawaddu mongko becik wudu sapa ahad bainahuma ing antarane ronde pertama dan kedua. Jikalau seseorang jimat kepada istrinya, mau menghendaki mengulang kembali ronde yang selanjutnya supaya berwudu, karena wudu itu memulihkan tenaga, menerengginaskan tenaga baru ketika berwudu. Jadi ketika seorang suami mempergauli istri, kok mau menghendaki ronde yang selanjutnya, bukan hanya satu kali, yang keduanya mau ronde yang kedua, disunatkan wudu dhisik untuk menambah gairah baru, menambah kekuatan baru, nambah tangi meneh. Apa iku kaya do paham karo. Wal Bazar lan ngetokake Imam Bazar an Ibnu Abbas Ibnu Abbas, Inna Allah teman setune Gusti Allah iku yang hanya ka sapa Allah kum ing sira kabeh anit ta'ari saking udo blijen tanpa serlibenan, fastahyu isina sapa sira kabeh min malaikatillah sange malaikate Gusti Allah. Malaikat itu selalu ada di sampingmu. Kok udo ora izin diawasi karo malaikatku. Gusti Allah ngendikane ngoten, sesungguhnya Allah itu melarang kamu semua untuk bugil karena malu kepada malaikatnya Allah. Alladzi yur malaikatillah la yufariquna kang ora padha pisah sapa malaikatku ing sira kabeh, ndak akan
akan ada malaikat yang bisa lepas dari dirimu ila inda salasi halatin kejaba ing dalem nalikane telung panggonan telung tingkah. Malaikat itu tidak akan mendekat di tempat tiga ini. Satu, al-ghaiti ngizing. Nah itu enggak ada malaikat itu. Malaikat yang mampu THI itu enggak kuat. Ya melarikan diri karena ada THI, ya itu pas ngisi goit nya nari dia goit antri yang dia goit mengisi antri wal jinabati lan jinabat ketika jinabat malaikat tak mendekat wal husli lan ketika mandi. Nah ini mandi tanpa busana itu malaikat wogah sholat ora katokan iki ngono iki cakuwi gedendul ngono iki malaikat wogah mau sholat ya ora katokan terus jinabat ora atus-atus wis kadas kok mimpi seteles-teles kebak sarungnya sepetak ora dus. Nah itu tidak suka malaikat. Faidah kita salah mau nalikane atus sapa hadukum salah suci kabeh bil uroi kelawan utuh, tidak suka dia. Malaikat ini kepengin kowe ora cedhaki malaikat itu ngomongnya utuh gitu. Jadi malaikat kita tahu. Falyas satir mongko becik gawe satir tutup pisau bi kelawan pakaiannya akha. Jadi mandi yo nganggo sarung telesan apa yo nganggo pakaian minimal ki yo asbak karo kacamata yo. Terus polos tanpa sepak tanpa kaos itu malaikat tidak suka melihat itu. Wah ini parno ini. Malaikat tidak suka karena orang muda itu tak senang ini ditutupi orang kok malah rame-rame calon bulu kali waduh wong loro kok iso tutu-tutuan gitu bangunmu ketemu ya Falyas satir harus bikin satir bikin tutup dengan pakaian pisau di nganggo telesan khusus pakaian telesan sarung sing elek-elek pokok iki selalu nganggo telesan au bijit matin au bihid simabuha iku bijit mati hak itin utawa kelawan pinggiring pager tembok kecuali ning kamar mandi itu memang sudah disediakan mus mandi ning jopo orang satir apa-apa ngelos yo piye wah beneran sing encang berarti wadah itu dadi nek kecuali ning gone pager ning gone tembok au bibairin utawa kelawan unta maksudnya pas di padang pasir saat itu ya untone nggo satir. Dadi ning gone sebelah unta iki nek ora dicokot malah bar. Atus ning isa unta ora nglegewo. Dianggep apa kok apike ngene. Panam sisan bar. Wa Abdul Razak kata sapa Imam Abdul Razak Ali bin Jarir sang Imam Ibnu Jarir kalau Yusuf Ibnu Jarir balagoni anak Nabi balago tumukoni ingsun sapa an Nabi sallallahu alaihi wasallam suatu saat kanjeng Nabi itu datang khoroja iku maksud kanjeng Nabi fa'idan mengkonalikane khoroja huwa kamu tai kanjeng Nabi iku bi ajirin kalawan buruh ajir lalu mereka kanjeng Nabi ya kita silu atus sapa ajir arian kali wudu
Suatu saat Kanjeng Nabi itu keluar menuju ke anak buahnya atau khotimnya atau pembantunya atau pekerjanya atau buruhnya, namanya Ajir. Itu buruhnya. Pas nyampe di situ, ketika itu saat itu Ajir mandi nih wudu. Pakola ngendika sapa Kanjeng Nabi, la aro ora ningali sapa ingsun ka ing sira. Jare tastahi khalil isin sapa sira mirobika saing pangeran ira. Khud ngalapo sapa sira ajarotaka ka ing opah ira la hajata ora ana butuh iku maujud lan kedue ingsun bika kelawan sira. Wis iki bayaranmu seminggu wingi, awit dina iki sesuk ora usah kerja ning nggonku, aku ora butuh ora hajat karo kowe. Kanjeng Nabi pas ketika itu melihat si Ajir pekerja itu pas mandi, pas wudu. Wis aku ora ngerti kowe, aku ndak melihat kamu. Ini cukup hari ini bayaran yang kemarin, sekarang tidak usah kerja lagi. Aku ndak butuh orang yang tidak punya malu kepada Rob Pangeran. Wahakalan cerita kono sapa Aban bin Abdullah Al-Bajili. Halaka mati sapa Jarun niku tangga. Lana kedue ingsun fasyahidna mongko nekani sapa kita ghuslahu ing ngadusi Jarun wa hamluhu lan gawa mikul Jarun. Tanggaku tanggaku ki mati, aku ya menyaksikan takziah ningali, aku mengikuti memandikan juga membawa mikul ila qabrihi tumeka maring kubure Jarun. Faidan tuwadaan fi kutub ing dalem kubur sabihun utawi ono khayawan bil hurati kang nyerupani kaya kucing tak gawe ning kubur. Lho kok kedukan mau, luwangan mau sing wis diduduk, lho ning kono kok ana kewan. Kewane kaya kucing ngono. Ning ora kucing, kaya. Bayajarnya mengko nyegah kono sapa kita hu ing sabihun bil hira falam yang zajir mongko ora gelem kacegah kono sapa sabun biliro. Tak gusah malah ora gelem lunga. Di situ diem aja itu hayawan itu, binatang itu kayak sebesar kucing tapi tidak kucing, aneh itu hayawan. Digurak-gurak ora gelem lunga. Akhirnya fadoroba nuli mukul sopo al-hafaru wong kang tukang kedut kubur jabah tau ing batuke utawa kepalane utawa ndase sabun biliro. Kewan iki dituthuk karo tukang kedut, tuthuk pacul apa tuthuk danganan pacul ning gone ndase. Supaya nopo gamane birmihi kelawan linggis utawa kelawan pacule tukang keduk mau falam yabroh ora lebar-lebaran kono sapa sabihun falam yabroh mongko ora lebar-lebaran kono sapa al-hafaru fatahawwalu mongko ora gelem ngalih kono. Fatahawalu mongko ngaleh sapa kaum ila kubrin maling panggonan kubur akhir kang liya. Dikepruki ora lunga-lunga, dioyak-oyak ora lunga, dikepruk meneng ae. Akhire wis ngalah wae, coba pindah ngeduk meneh. Akhirnya ditinggal. Luangan ditinggal. Pindah posisi yang lain. Falamul khidam mongko semangsane den keduk kono apa kubur faida huwa faidan mengonalikane al-hadu wa kang utawi sabun bil hiraq iku fi ing dalem kubur. Dipindah kedukan wis dadi ujug-ujug wis ning kono meneh. Ki kewan apa kok iso diulungake ora iso wasona ulana gawe sapa kaum bihi kelawan sabihun bil hiraq mak ing perkara sona kang akil kursa kaum. Sama
dikepruki digusah ning gone kedukan pertama ora gelem lunga ditutuk ora lunga. Pindah akhirnya mayit digawa diganti panggonan kedukan kuburan yang lain ning kono ya teko. Ning kono meneh wong-wong ya dikepruk meneh digusah meneh ora lunga. Alam yaltafit mongko ora gelem ngaleh noleh kono apa sabiun bil hira faqala mengucap sapa al qaum inna hadal amra teman setune ikilah perkara iku maroena ora tau ningali sapa kita mislahu ing padane hada. Ini kejadian aneh, tidak ada yang terjadi seperti ini. Kok aneh ini, kenapa itu mayit kewan binatang ini kok tidak bisa diusir, itu gimana ini? Ini tidak pernah ada ini. Wis fatfanu piye meneh tak pindah meneh mesti ngono meneh, pindah ngono meneh. Oh enggak ada kejadian seperti ini. Wis ngene ndem ae fatfanu monggo mendem fatfanu monggo mendemo sapa sira kabeh sahibakum ing tangga ira kabeh iki kancamu iki. Wis ngene to pendem kene wis ben. Akhire fatfanu monggo mendem sapa kaum ing jarun mau sahibukum mau sing tangga sing mati mau falama sawah mau semangsane roto misalnya wis dulu kan ali ngatasé kubur apa alabanu boto abang boto mentah kamane lemah lho samikna monggo mireng kono sapa ingsun qad tan ing swara balunge mayit mahu swarane balunge mayit fadhaba monggo nuli budalan sapa kami paman ingsun bagelane paman ingsun ila imraatihi maring bojone Jarun bareng teko angger tak lebokke ning luwangan karena kebingungan. Tidak pernah terjadi ini, kok sampai seperti ini. Akhirnya mayat tetap dimasukkan dalam ruang landak kubur cempuri yang sudah dikeduk tadi bersama dengan hayawan kewan binatang itu tadi. Mayat dimasukkan sudah dimakan, walungi pating kelotak rakaruan. Akhirnya pamanku dan lain-lainnya, maksudnya orang-orang yang ikut takziah itu tadi berlarian menuju kepada istrinya mayit. Faqalu mongko takon sapa kaum ma iku apa halu zaujika utawi tingkahe bojo lanang zaujiki bojo lanang ira wadon wa hadasu lan padha matur sapa kaum ha ing imro'ah. Tanya-tanya bima kelan apa Prabu ningali kono sapa kaum cerita bojomu mau ngene ning kubur ngene ono kewan ngene tak pindah ngene kewane ono ngene bareng tak lebokake ngene cerita pokoke cerita diceritakake sing mesti ki apa sing dilakoni bojomu, apa yang dilakukan ketika hidupnya suami itu apa jawab pakolat jawab sapa imro'ah kana ana sapa zauji iku layak tasilu oratus kono sapa zauji minal jinabati saking jinabat. Wong ora tau jinabat bar kumpul minggat ora tau jinabat. Astagfirullah. Jadi wong sing ora jinabat niku mlebu kuburan wis ada binatangnya buas, tidak terlalu besar kayak macan, kayak kucing tapi kuat, kecil tapi kuat, ditutuk santai doyak ngomong. Ini bagi orang yang berjinabat sudah disiapi siksaan mulai di alam kuburan. Masya Allah. Wahakan itu sopa al-Ghazali, Imam Ghazali anak utusnya Ghazali ku rupiah den
impeke sapa rajulun wong lanang fil manami ing dalem tingkah turu fakile mau tingkake lahu keduwe rajul ma ing apa fa'alake sapa Allah Gusti Allah bika kelawan sira kala jawab sapa rajul tak ninggal sapa Allah ni ingsun fa ini maka termasuk ingsun iku lam am ini diceritakan dari Imam Ghazali bahwa ada orang mimpi, dalam mimpinya itu ditemukan oleh orang yang mati, bisa bertemu dengan yang orang mati. Terus tanya, kamu di sana gimana? Allah memberikan nikmat atau menyiksa? Menjawab, Allah meninggalkan aku lam karena kan aku orang bisa nyampurnake kanu orang bisa nyampurnake sapa ingsun min ghasin saking mandi yauman ing dalem sedaya dina minal jinabat saking jinabat. Allah meninggalkan aku, Allah tidak menyambut aku, Allah tidak mau melihat aku karena aku dulu satu hari pernah tidak mandi membersihkan jinabat. Fal basal manggo akini ingsun sapa Allah Gusti Allah sauban ing pakaian minan nari dari api neraka. Masya Allah. Makanya hati-hati banget. Ataqallaba balik bolak-balik sapa ingsun bi ing dalem sauk. Aku dibolak-balikake pakaiane ku sangka neraka. Panase kaya ngono. Aku diwolak-walik ning gone api neraka karena aku tidak menjaga mandiku, tidak menjaga jinabatku. Masya Allah, ini harus hati-hati. Wahakalan seto sapa ya Imam Yafi'i anna Syekh Izzuddin satune Syekh Izzuddin Abdus Salam iku ikhtalama ngimpi metu mani fi lailatin ing dalem sucining bengi baridatin kang adem. Fa'atamu nekani ngono sapa Imam Izzuddin ilal ma'i maring banyu wa wal kali utawi mak iku jamidun atos dadi watu salju. Suatu malam Syekh Izzuddin itu mimpi keluar mani terus mencari airnya membatu wati sing nganggo pol pakasara muli mecah kono sapa Syekh Izzuddin hu ing mak wa ketasalan mandi kono sapa Syekh Izzuddin kaya apa atise es batu diademke dicairake sak cair-caire air bekas es batu tetep atise kaya apa ning demi sucinya badan tidak urusan harus jinabat harus mandi. Apa meneh kok ngantek subuhan wae ora dilakoni karena jinabat belum mandi. Akhirnya kawanan tiap hari laisa fi wajhi nurun, ketika meninggalkan sholat fajar subuhan maka hilang cahaya, wajahnya hilang, nur auranya tidak akan ada. Wong selalu meninggalkan sholat subuh itu laisa wajhi nurun, wajahnya tidak ada cahayanya, nggak ada nurnya. Orang ono sumae didelok ora nyenengke. Wong merengut petatut bedak wis isine mung arep nesu tok. Karena subuhane sering kawanan apa meneh ora salat subuh. Masyaallah. Apa meneh ora oleh ora subuhan krana junub jinabat. Masyaallah. Ngeri niki nek ndelok cerita-cerita. Allah tidak mau melihat, meninggalkan aku, menjauhi aku karena aku jinabat. Tidak pernah menjaga kebersihanku wa ketasalan. Lan adus kono sapa Imam Izzuddin wali. Wa kadat lan parek apa ruhu ruhi. Syekh Izzuddin takhruju metu adus sange atise kena-kena kaya meh semaut keluar nyawanya sampai
karena min siddatil bardi krono banget ademe po saking atise saking dingine iki nek orang-orang biasa tidak makom aulia tidak makom-makomnya orang-orang wali yang dekat dengan Allah alah ora subuhan kok dikondoni tingkatnya wali tidak mau meninggalkan subuh 1 kali walaupun menunggu es batu mencair untuk mandi kena-kena nyawane kepecat ucul dilakoni Masya Allah saking atise sumpah talaman oleh ngimpi metu mani kono sapa Syekh Izzuddin filailatin ing dalem malam sania kan sania ing dalem hari yang kedua ya Allah wong kok metu mani terus syahwate ya gedene ra karuan ora lek tak ceket lek adus malah fa'ata mongko nekani sapa Syekh Izzuddin ilal mai maring banyu waktu selan adus kono sapa Syekh Izzuddin fagusa lan nyampur fagusia mongko den sampurnake apa ali ngatasé Syekh Izzuddin itu menyampurnakan mandinya wingi wis ra karuan kaya pecat nyawane yang kedua malam yang kedua ngimpi meneh banyune kaya ngene wis nekat sisan wis punya pengalaman sudah siap kedinginan ini daerah-daerah pegunungan ini tidak sampai membeku ini karena di daerah-daerah di kutub timur di timur tengah paling enak itu Indonesia di pas tengah-tengah bumi garis khatulistiwa sehingga musimnya itu hanya dingin musim kemarau sama musim hujan kalau di timur tengah itu musimnya musim dingin, musim panas, musim banyak musim itu musim gugur ini sampai membatu airnya wong di daerah Indonesia pegunungan saja daerah Wonosobo lah Masya Allah esok-esok daerah Kopeng, daerah Solotigo, daerah Magelang terus kemudian Wonosobo wah iku banyune wis kaya es wis kena-kena nek wong ora kuat iman ora kaya ngeten iki diwangi rasa subuhan mengko dikondo salate awan-awan rawani adus jinabat iki cemen dadi wong-wong sing ndak begitu kuat imane nek kuat imane wis pokoke aku kudu subuhan aku kudu subuhan aku kudu jamaah Masya Allah santai meninggalkan subuh 1 kali santai wis kadung kulino masalahnya jadi tidak ada merasa salah tidak ada merasa dosa padahal ini dosa Syekh Izzuddin lebih baik aku kehilangan nyawa dalam rangka melakukan perintah Allah takarub takwa mensucikan diriku dengan air es batu luwih apik pecat nyawaku sing penting aku mendapat ridhone Allah itu wali-wali ke malam kedua ngimpi meneh ya Allah adus meneh wis disiapi sisan pasami Allah kok krungu sapa Syekh Izzuddin yo kok lati ngendika akil ketu Syekh Izzuddin la aku itu naka lan yaktine bakal ganti temenan sapa ingsun ka ing sira kelawan mak izzat dunya ing nikmatin dunya wal akhirati lan nikmati akhirat azzamukum kumuliake nak ing kita sapa Gusti Allah mahu bareng sabene Syekh Izzuddin fit taureni ing dalam dunya akhirat Allahumma ketika Syekh Izzuddin di malam yang kedua melakukan mandi sudah nekat persiapan segalanya itu ada suara Izzuddin
kowe bakal entuk kamulyan karena kamu mencari aku Tuhan, mencariku, kau mencari ketakutan karena siksaku besok di akhirat. Kowe kok golek akhirat wis to. Dunyamu tak mulyaake. Ora mung dunyamu mulya, krana kowe nyedak kelawan aku ning akhiratmu besok bakal mulya. Mula kita berdoa semoga kita itu diberikan kemuliaan seperti Syekh Izzuddin, kemuliaan dunia akhirat. Allahumma faslun hadza faslun. Mujibul ghusli utai perkara kang majibake adus. Apa yang harus mandi? Jinabatun, suwijine iku jinabat. Bi khuruji manihi kelawan metune mani-mani man. Au dukhuli khasafatin utawa manjingi khasafah. Manjingi khasafah iki nanti akan tahu sendiri. Wa qadriha lan kira-kirane khasafah farjan ing farji. Ketika itu khasafah itu yo khasafah helm itu loh saudara-saudara. Ketika masuk dalam farji kuwi ya farji wahaidun lan haid, wong haid wajib mandi. Khasafahnya masuk jalan-jalan ya mandi, wanifasun wong nifas mandi, wanak wiladatin lan sepadane nglahirake anak, wa mautin lan mati. Biar keterangan-keterangan di atas ini tadi tidak tercampur bagi orang-orang yang junub, bagi orang-orang yang jinabat. Ayo segera sucikan, segera mandi. Mandi adalah kewajiban. Nawaitul ghusli rafil hadasil akbari fardul itu. Di mana Anda saja berada, ini harus kita menjaga sekali kesucian diri, kesucian hati. Ketika kita berkorban untuk ridhone pangeran, Allah tidak akan sia-siakan. Dunia akan mendapatkan kemuliaan, akhirat jelas pangkat balasan surga yang mulia itu sudah dijanjikan. Jangan sampai kulon jenengan menjadi orang yang ditinggalkan, dipalingkan. Allah tidak mau melihat. Kenikmatan surga yang paling nikmat adalah sowanang Allah, pinanggi Allah, Masya Allah. Kita hanya iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in, inna sholati wa nusuki wa mahyaya wa mamati lillahi rabbil alamin. Yang mengherani wong sak alam dunya, yang sifatnya ghaib kita tidak bisa melihat kasat netra. Iki besok yang akan kita sowani, yang akan kita ketemui lewat junjungan kita Rasulullah Kanjeng Nabi. Ya kita lakukan apa yang menjadi ajaran-ajaran Rasulullah, ajaran-ajaran Nabi. Kalau sholat walaupun nyampingan, walaupun sebelum mengenal rukoh itu sudah pakai baju, sudah, jangan sampai los-losan toh. Apalagi laki-laki, enggak telok saya makan lho. Iku gen aman. Sholat orang loyang melayu, rono melayu mereneng bingung ngake ngantean. Iku bumi ini ngerti, ya Allah cakui, mbok yo ditaleni, kok ngobat mabit. Iku bumi ini wis bingung ngerasani malaikate biladaran selentiki malahan caiki malaikat mau kancani. Malaikat itu tidak suka wong sing udo ora seneng. Ane supaya banyak malaikat mendoakan. Ini banyak cerita-cerita tadi sebagai suri tauladan. Ibrah li ulil albab itu sebagai suri tauladan utawi mau itu bagi orang yang punya akal pikiran. Jangan hanya
barbar dipikir, cerita-cerita itu dipikir. Yang lalu biarlah berlalu, yang berlalu, yang lalu biarlah berlalu. Sekarang harus ada perubahan. Semakin tambah usia, semakin tua, sudah punya cucu, punya anak dan seterusnya, masa masih selalu meninggalkan subuhan karena tidak mau mandi kedinginan. Alasan saat ini itu tidak ada alasan. Banyune atis ono alat, saiki ono alate shower sing iso panas dingin iku ono saiki. Banyune warake ora duwe lho, jet pam saiki yo akeh, pam pirang-pirang. Alasan apa ora iso? Awake dhewe ora iso. Alasan ngaji warake ngantuk ngombe pil. Gen padang mripate. Wong ngaji kok isine mau ngantuk, esuk ngantuk, wawan ngantuk. Bengi ngantuk. Malam Sabtu itu kalau mbak-mbak itu ngaji tajwid, kakang harus ada ngaji biar tidak KLK R luyuran kalau gitu ngetan kulon. Itu harusnya di sana ngaji, di sini ngaji, beda-beda posisi, beda tempat, ndak apa-apa. Ketika ustadznya ndak hadir atau ada acara kegiatan yang lain, yang laki-laki harus ada juga ustadznya. Jangan terus kesempatan leha-leha lenggang kangkung leyang-leyang guyang-guyu jejagongan kaki karpe dhewe ngono. Waktune iman sekali. Al waktu ilmu, waktu adalah ilmu, jangan sampai ditinggalkan. Gunakan kesempatan. Apa untuk dersan, apa mulai nyelengi penghafalan, untuk persiapan, itu harus ada waktu, jangan terbuang. Digunakan waktu itu kesempatan. Cari-cari, baca-baca buku, ngapalke Ar-Rahman, ngapalke Waqiah, ngapalke Tabarok, ngapal Yasin dan lain sebagainya, nyelengi juz 30. Itu penting, jangan hanya dibuat santai-santai. Waktu nih itu sangat dibutuhkan kita ini. Berputar selalu. Ini masalah mandi masih banyak lagi nanti, mandi-mandi yang harus dilaksanakan, syarat mandi, perdu-perdunya mandi. Ini nanti yang selanjutnya dalam keterangan session yang selanjutnya adalah masalah wajibnya mandi, syaratnya mandi, perdunya mandi. Ini tadi apa yang menjadi siksa, apa yang menjadi malaikat tidak mau datang kepadanya, termasuk orang-orang yang junub, orang-orang yang jinabah, orang-orang yang hadas besar. Ayo dijaga kesucian. Ketika kita suci, la tadkhulul jannata illa nadhim, tidak akan masuk surga kecuali orang-orang yang suci. Fatanadhu, ayo bersihkan bersama-sama masuk surganya Allah. Amin Allahumma maulaya sholli wa sallim daiman abada ala habibika khairil khalqi kullihim. Allahumma ya Rabbana cukupana luberana berasake duitake kanggo ngaji rumah haji kerokae nabi wali. Allahumma ya Rabbana cukupana luberana berasake duitake kanggo ngaji rumah haji kerokae nabi wali. Allahumma ya Rabbana cukupana luberana berasake duitake kanggo ngaji rumah haji kerokae nabi wali. Maulaya sholli wa sallim daiman abada ala habibika khairil khalqi kullihim. Ya Rabbi bil Mustafa
Al-Fatihah. A'udzubillahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin arrahmanirrahim maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Shiratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Wallahul muwaffiq ila aqwamit thoriq. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.